belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam mimik susu, susu pelawak, segeri raka ruang, susune jati lan jati demok yang ukuman. Ayo.
Ayo, hati-hati. Sele, kentenan si kedang. Ayo, bisa dimulai.
buku orang apa diri. Watala. Ayo. Ilham Karno. Ayo.
Sebagai besok balik kami jadwal berdiri. Saat selewati makanan makanan kembali pun orang kembali pun akan tangsio baik hati aman di hati dan berkurangku. Wah, rondo. Coy, pas mata di sela-sela dari sama ibu coba bagaimana ibu cakamu macampo rupo macampo apa jadi cakrawala yang lagi ada di bapak kang suci sinta nomor itu sinta nomor yang betul ada gambar itu coba itu cakamu kusuk mereka ini Dewi Song sebagai putri Jembolo Kediri kembali ke semua sang putri Song lagi pedal sebelum darah saya bono namun masih dan kewalau bisa maju nanti ke atas nanti bisa nurut itu bono nanti seputar apa sebisa mewujudkan budoyo yang diwono yang alam dunia tongkong alurung mewujudkan wujudan satu kewan kang duweni loro pusaka. Kelare koyo Praga minangka dadi sarana. Kabuka masih mandal kaya nang pucukane ayu Dewi Sangga Langit. Was. Oh. Ayo. Bukune dadi sapa maneh. Suro ketus ayo kecil-kecil wujudnya rada mundur deh ada nombor halangannya gitu ya rada mundur ya Lalu hormati akan usut air was air nih ayo kepaing banget ingati kepaing maduju ayo adik-adik kecil kandungannya rotok mundur ngajak barengan ya
pemilik kendaraan dengan plat nomor AE 531 Mapepers harus dipindah tempat karena ada mobil yang mau keluar. Sekali lagi kami tunjukkan, kami aturkan bagi pemilik kendaraan dengan plat nomor AE 531 Mapepers diharapkan untuk dipindah sementara karena ada mobil yang mau keluar. Kandungannya jalur banyak. Ayo lagi. Bagi pengunjung baru saja hadir, untuk parkirnya silakan di halaman sekolahan SD. Sekali lagi, bagi para penonton dan juga tamu undangan para bersenerian dari mana saja, untuk parkirnya dipersilakan di halaman sekolah SD. Terima kasih banyak Pak Gubernur. Ayo ID.
Lho, muni Jun. Nah. Kaya ngono kuwi to. Wis apal aku ngene iki. Bola-bolane ya dicuk-cukir wae sing kenangan. Iya toh. Ya bener iki kira acara meriah. Meriah koyo ngene iki ditonton wong akeh lho kalau kancane dhewe kisi-kisine. Celeng sitok iki to. Oh ya koyo ngono kuwi ya. Atraksi kanca-kancane apik kabeh. Tuwek bangga tendang ngisi-ngisini kaya ngono ki to. Iso gletak ning kene ra ya ora karu-karuan to. Kowe aja kaya ngono. Ngapa? Ngono iso muni lah. Aku ki bayaranku tak jupuk dhisik kok. Kowe iki kok sik kober-kobere ngumumne bayaran kok jupuk dhewean. Nang kene iki nggone sapa kowe iki ya ora arep kok ngomongne bayaran kowe iki trayo gedeng kok. Astagfirullahaladzim. Wong ndak beneh. Wong ndak beneh. Ya Allah. Aja ngomongne bayaran. Piye? Tuan kok mes apa to? Lemah. Pri. Rupanya kamu maca. Ora apik gila kok. Tuh, aja teko asu wong. Ini asu yang artinya maksud asu. Aku selalu mencintai Honggolono. Raimu itu nih. Aku nih jadi kosong. Kok iso? Oh, di mana? Berarti wonge Di mana? repot kali mi tamu. Di mana? Ngono lho. Di mana? Ah, bukan. Di mana? Bosok ini orang jadi warok. Aku pegel masuk. Matamu gini lho. Aduh. Ya Allah nih. Aku udah jadi mantan ya. Aduh, siapa nih? Nangis aja. Aku jadi mantan kacek arek ini seminggu. Seminggu. Kek kowe kira-kira Kok kira-kira? lho, sakmene lho. Tengah ke supi. Sakseni para seniman lho iki. Jaksa dia brand. Ono sing bener nggih. Pak Pri. Becek nih gue ikut pokokan. Lah kowe dina iki berarti kowe piye? Bahasa bosok. Dempetan kentung benang. Bener. Cek kentung. Benar. Sumbangan aku yo sika. Dulur dhewe. Dadak merah. Dadak merah. Mekrawe VIP. VIP. Iya dhewe iki. Lah, Tanah. Dadak telu. dadak telu. Becake yo. Becake piro? Lah mau posisi ono. Lin. Dadake kan sambalekne becek gak sambalekne. Aku duwe rokok tak weni iku rasa ditampai. Set. Lambemu lho. Kowe potonganmu gurung gawakne. Rokok sak slop sori ae kok nek mau ngetok-ngetok. Itu matamu aku iki. Kerja wis pirang-pirang tahun. Lho, iki lho. Alumni. Eleh jopon lho. Siap ta. Kowe ora nek Wong arep rene lho tanggapan mampir gonanku ki mau. Sing tolongne Pak Pri rokoke mbahku kok. Retek kan jupuk wong mbahku delungne Pak. Iki lho SK Jonangan anyar iki lho. Ada wong anyar. Iki anggota bos mbahku kok. rumah samu lho. Nyapo? Oh, tak bodoh nang nggih. Ya aku ra dong. Ora jeneng. Ya aku ra dong. Iki maksudnya rungono aku. Rungono aku. Ngomong. Kowe terus dadi mantan. Iya. Pri supri betul pri. Tak ngono kowe lho. Kowe iki awake dhewe sampe mbane iki ditanggap Pak Pris gawe Pak Pri kowe aja ngono sih. Lah kok pan kowe iki tanggap basmu. Nah, kok ora tak tompo. Bayarane ro ati piro ro. Tapi yo dadake sing sopan yo dong. Sopan. Ora sopan. Ora kok camel. Wes masuk. Wes moge gun empet. Ngomong ya. Wong ibu yo sing sopan. Dewi nek kene iki tamu. Tapi yo aku mantan blek iki kon bareng nek. Sopo? Supri. Supri. Kok
karepmu dhewe. Ora karepmu dhewe aku yo pegel. Nyapa becek kowe bali. Oke. Jenenge becek yo balas kok. Barani aku anak buah aku anak buahe. Kudune yo langsung rasa becek. Ada telu rokok loro. Apa? Udah nyantol. Kowe bodoh lembok kok yo. Lembok. Yo kamu mantu roh. Apri. Mas ora iso. Ora iso mas apa pegel. Dong, aku ngerti aku. Tribol sing diutarane ngerti. Apa pegel. Asline dhek iki sira anake bos sing kebiyen. Ya biyen. Kandas. Kandas. Karepe iki ngerti sing tangisi apa? Iya. Lah kok mantene lanang kok luwih bagus. Ha apa? Mantel anak kacamata ming gitu. Ora ono iki. Ora ngerti lho. Kok nek kacamata ki gelare iso siji dokter, siji guru, siji tentara. Tentara sipil yo ono. Ngomong apa kok kowe sampeyan banyak aku iso ngateni. Kowe ana ora kira yo ming. Apa kemang? Apa dok? Sitoe sing gebai bingung. Mas Uso. Ya maksudku yo to. Paham? Ya. Mas Rona bojone Galuh. Ya. Diwehi kacamata ganteng wibawa kaya Michael Jackson. Ya. Endi mang? Iki lho. Munyok lho. Iki rek dhewe kacamata dasi kok kok beluk. Alah. Jos. Kowe ora tau rabi. Kowe tak omong. Neng. Kowe kok kena wong sing seminggu kok ya wis curhat to. Curhat kowe. Wah, to lho anu. Aku 10 tahun. 10 tahun. Heh. Kowe curhat kok 10 tahun. Kowe iki seminggu mikir kok utek bosok. Apa kuwi? Supriyogono. Supriyogono. Lalu, Sri. Nah, tapi aku seneng karo Pak Pri. Ngopo? Iki barat biyen bapakku. Ya. Terus ngono. Terus asline mure anake ayu. Ora. Jadi bapakku Pak Pri ki omong, "Nggih, Dong. Kowe kudu silaturahmi karo urip jowo-jowo sing apik. Bapak mung ndongake sing apik." Muga-muga besok sukses Kabeh, Mak. Aku Pak Pri ngene lho. Nek aku pegelku siji dhek temu manten. Ngopo? Ha iki jenenge Warak Suramenggala. Kudune gak Golono. Gagak. Ngomone dalu. Roh piye? Nomore metu piro? Aku lho. Wong kuwi iki acara sakral kok kok tekoni nomor. Sakal matamu sore. Joget gajak. Kowe kok buka lagi kaya ngono. Becek nggonku. Mas Boge kok mbak sakit teko tanggal 8 mergo kula sakit. Ah iya. Etra ya kowe iki paling ngendang. Pripi. Paling gede nuwun sewu adewe diklempakne wonten dalu menika kuwi acara reoni numpuk sedulur anak-anak putu wayahe Mbah Pri. Lah yo mergo sambatan. Nek kene iki krono ikhlas ge, ora ikhlas bosok aku balik ora nyumpok. Ora balik iki kowe kaca-kacamu kan ora yo pikir dhewe sarae dadi manten. Kok iki wong iki. Sapa? Supri ta? Ha, kowe kok lek diye didasmu lho iki. Ora wedi. Pak Pri menika iki priyantun sepuh. Betul. Blatek nek mau nyeluk adik guru wong-wonge paling ndak piyantune Mbah Pri pundi. Kok Mbah Pri ora go teken Mbah Pri. Ora ana sono. Mbah Pri iki ibarat nek kene iki piantun sepuh ya sing disawang ya sing apik. Salomong ya sing apik. Ati apa kok njaluk aku ae kok. Yo bene lho. Mbah Pri kene-kene iki sesepuh. Emang ana kok. Ora iso. Ora iso. Wis suruh sono aku dhewe. Wis suruh sono dhewe. Lho Pak Pri, monggo. Allah. Kowe
Ya mantan lho. Aja kaya ngono. Iki yo urusan dhewe. Bakri ada selawatan. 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 Jadi aja Selawatane piye? Bisa donga wae. ojo mak tapi jojo ya. Lo tahu. Boleh bahasa ini? Nanti, oh itu. Berana, ngapa? Bil tuh, lo kesini. Apalan wong. Urusan dhewe batur kurang melu. Yo, sing becek kowe iki. Betul kenal. Nang selawatan dik nyanyi. Ayo, Tangan lu tak hadoi. aduh. Kecar aku. Mangan gaji enteke lima pabrik bongi ombo. Pokoknya obo iki, lapangan kok piye? Mangan gaji entek lima salat ngaji cagake agama. Apale kuwi? Mangan Di entek lima salat ngaji cagake agama. para manungsa laku sing utama. Besok ketipeng munggah swarga. Allahumma Gaji dienggo terot. Berarti ngene apa kok enak iki? Ora lah, ngawur. Melo cepai boleh pabrik lah cepai. Iki aku butuh terus aku baca. Enak gaji ngetok terot. Ora iso kuwi mesti lho, Bil. terima ya tegas dong. Angger. Kecuali nek grendo kuwi sik tegas. Saya yang apa deh? Ya siap gaji ki ketok terap mau. Ini tak gasmu. Terus Apa? Nyari apa? Nyari oh Oh, Supri. ana dalan kebak geraji. Iki spontan aku alon-alon. Aja aku ndangi. Coba bantu intro. Ini enek dalan kebak geraji. Wong golan banyak rezeki. Insyaallah besok ning dalan Gusti Allah paring rezeki munggah haji. Allahumma amin. salatullah Salamullah ala Rasulillah. salatullah Salamullah. Aku ya Yasin Habibillah. Mangan gaji aro tuku marmer. Pendang saiki randang tuku nomor. Hei, Saya. Oh. hei, lu buka apa? Ora. Kowe kari. Kowe mesti jeblas kowe kari. Apa? Lu cerita aku tuh. Ora, aku asline ngerti. Dhek kesusu dasar terus karo pengen ben ngerti. Dhek ora iso balene dhuwit ben impas tampile karo nek iya to. Hei, tak suap loh, surya. Lu tuh nih bos nih ngampan ini. Udah sekali.
Lebok nih ngaceng. Oh malah pripi kok ngono. Ayo, ayo tampil. Salatullah. Cuek kabeh. Laut itu tak kapuk. Nuwun sewu. Kita itu ganongan pilihan semua. Neng griyane Mbah Supri. Iki alumni kabeh ya ganong utamane kabeh. Amune dasmu intelijen. Seniman itu yo. Kata-kata yang mal kamu meneng ora. Ini dilekasi kok kene sih. Sampean pun toh? Sudah. Sampun, ya wes. Kula mau pun toh? Sampun. Lah iya. Kantor niki. Monggo, Adi Mas Deo sampun. Sampun. Iya. Nah, kantor yang kalih niki. Ya. Bosok. Awas ya. Lah iki setelan ganongane tangan lho iki. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Mangan graji gone lek baik Pak rezekine berkah. Amin. Mangan graji ayo apa wing? Yo, mangan graji entek 5. Patri utune ombo. Ora ngono nek marahi mangkok iso. Lah piye? Ya berarti ya sing apik. Sing apik lho. Aku mangan graji kuwi terusannya ya. Iya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Mangan graji akeh lumute, bojone Pak Tri akeh. Bokong gede lho ya. Bokong gede apa? Aja lumut to Mas, aja lumute to Mas. Iki dipecah kabeh iki kok. Lelumute lho kono. Mangan graji akeh lumute, masyarakate pabrik akeh sedekahe. Lho. Ora ngono takoke. Apa malah lumute kok. Aku yo bingung masalah anune. Terus lemon jamu dicukur. Tambah pekak. Ora iso. Sekarang kita kembali ke laptop. Ayo.
terus meledak. Waspada hati-hati yo. Ah. Ngaturi pirsa. Kira-kira mesti asias. Ah. Pisan saking Wono Samudra kambane atur angka sepisan saking Wono Samudra